jamu selendang tetep ono janjimu selendang biru. Nyata kagunane gede pahit ae. Selendang biru among enaki ati nora gampang batin setiamu janjimu selendang biru. Alhamdulillah rek ya truk. Alhamdulillah iki segara-garemne iku tengah wengi sindene ya sik padha melek. Yogone ora ngantuk bengi iki. Kagak. Ndas ora ngantuk. Agak dah. Jelek le orene sing kuwe ya paling ya wis ngantuk. Kan ono vitamin A. Enje mergo ngunjuk jamu wau Mas Petro. Ya le orene jamune iki mau nggih jamune niku wau lho. Jamu kuat iku wau, Pak. Jamu kuat niku wau sing marai mboten ngantuk. Nggih, mboten ngantuk. Nggih, matur nuwun. Kang Gareng awake dhewe ayo diskusi tentang permasalahan hidup. Ya, Truk, diskusi apa? Iki kanggo selingan kok terus reketan seprapat jam 15 menit. Ayo diskusi apa, Truk? Iki toto ya aku ki wong pinter kowe wong bodoh takono. Iya, saiki kondisi saiki kan serba sulit. Sulit masalah wong sakit ora mari-mari, wong loro ora sembuh-sembuh. Apa meneh, Truk? Ana perusahaan oke sing bangkrut, ana wong duwe utang akeh sulit nyaur. Kenakalan remaja merajalela di mana-mana. Wiwit dari narkoba, coba sing dicekeli wis piro ae karo Bapak Kapal Sek cekel siji tumbuh 10. Apa ora prihatin kondisi saiki, Reng? Ayo prihatin lho, Truk.
Piye ta? Ayo, golek pekerjaan susah. Pengangguran di mana-mana. Piye caranya menyelesaikan, Tru? Ya gampang caranya menyelesaikan masalah. Lek aku kan wong ngerti, wong pinter. Masalah itu gampang lek aku. Lah lek gue sulit, mereka gue ora ngerti. Permasalahan apa, Tru? Ya wit permasalahan rumah tangga sing ora harmonis. Sing kok ekonomi sing mesti ya kuwi Kang Gareng. Mula pengen tahu cerita selanjutnya. Ya pengen ya, Tru. Saiki diselingi lagu menaja. Nyantuk, monggo. Mas Pedro. Nggih. Menika wonten paguyuban saking Brimob. Oh, nggih. Nggih, Bapak Dua nyuwun lagu pepeling kangge miwiti lelagon tayub mengke. Oh nggih, monggo monggo diaturaken pilih mawon waranggonane. Ayo Bu. Yo waranggonane ayu-ayu kabeh niki. Menawi pepeling menika kur Pak Dalang. Oh nggih, pepeling nggih. Niki putomblok sing sampean men jelas. Lek kula sing maca mengke korupsi. Kula mboten patek doyan isine. Diwaca niku. Aku ki arep macake ora penak titik ning kok unine iki ya ngene iki lho ya. Delok. Yo kerjasama karo Pak Kutet. Iki aku jujur aku ya wegah korupsi lah ku ya arep tak waca apa enenge iki. Dlondenge wong Ponorogo. Oh ya wis biasa iku. Cah sawo. Tumpak apa iki? Endi? Pelem. Heeh. Mama Bayu Gusti, gending bubuk asmara, bawa tayub. Suwun Mas. Sun Mas Gareng. Pedro, Mas Pedro. Nggih, Mas Petro. Heeh, nggih. Niki saking Ponorogo sawohe tangga dhewe. Tangga dhewe, lha kula nggih kelairan Ponorogo. Nggih tanggane Pak Dalang, nggih tanggane. Matur nuwun kene kancaku akeh ning kene wong grup Ponorogo. Kene lebono kene sing mesti waca Cak, dadi pinah. Bar pepeling ya, iki pepeling iki nelaske sing ora pilah-pilah to. Nggih, nelaske panyuwunan kala wau ni Kang Petro. Nggih, monggo. Tesih wonten Kathah lho niki. gangsal amplop. Gangsal malih. Wayangan mengke meladalange penak tutup rekep. Assalamualaikum wis selesai. Sak kersa Mas Nggih, Pedro. monggo samenika pepeling. Pepeling nggih. Nggih, paguyuban Brimob monggo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis lancine tansah dielengke, wis lancine